sayyidina Muhammadin wa ala jama'a ba'du. Qala musannifu wa syara rahimahumullah wa nafa'ana bihima bil mudarmamin. Wal asru lan asar. Ai salatu wa tegese salatul asri, salat asar. Wasumia diarani apa salat bidzalika kelawan mengkono asar limu asorotia krana barengi mangsa salat waqtal ghurub ing waktu syurub. Wa awal waktu ya utawi kawitane waktune asar azyadatu iku nambahi ala zilil misli ing atase ayang-ayang pepadan. Dadi nek ayang-ayange apa ngayu sak meter ngadeg lurus ayang-ayange sak meter berarti waktu dhuwur entek waktu asar mlebu. Tapi catatane wingi ditambahi Zil istiwa wingi ya. Wingi nek ayang-ayang alor ngidule lho ya. Nek sapa 5 cm berarti sak meter tambah 5 cm. Walil asri kedua asar khamsatu awqatin utawi 5 pira-pira waktu. Akadua utawi salah sijine khamsatu awqat waktul fadilah waktu fadilah. Semua wa utai waktu fadilah iku fi'luha ngelakoni asar awal waktu ing dalam keadaan waktu. Oke, semua waktu sholat zuhur, maghrib, asar, isya, subuh waktu kawitane jenenge waktu fadilah, ganjarane kawedhe. Iku waktu sing cukup kanggo nglakoni nikmat seperti zuhur ya wudu itu pirang menit, terus satul aurat, adzan, qomat, qabliyah 2 rakaat, terus salat zuhur 4. Sakmono iki pirang menit iku. Iku jenenge waktul fadilah. Semua salat duwe waktul fadilah. Wasani takam pindho iku waktul ikhtiyar, waktu pemilih. Wa asara isara sapa lahum maring waktul ikhtiyar. Ganjarane akeh tapi gak seakeh sing pertama. Luwih akeh timbang sing mundur meneh. Sapa almu wa asara isara maring waktul ikhtiyar al-musannif musannaf dikali kelawan dawe musannaf wa akhiruhu tawi akhire waktul asri fil ikhtiyar ing dalam ikhtiyar iku ila zillil mislaini tumeka maring ayang-ayange rong pepadan padane kayune sak meter sampai 2 meter iku waktul ikhtiyar. Wasalisu taka kaping pindho iku waktul jawas, waktu wenang. Ikhtiyar dipilih hebat. Jadi terpilih kan hebat. Wah, ini dipilih berarti hebat ya. Lah sing dhuwur sak dhuwure dipilih malah fadilah. Waktu yang luar biasa utama. Yang kedua ora canggih tapi sik dipilih sik apik. Sing nomor 3 waktu jawab waktu wenang. Boleh sampai situ masih boleh mundur tapi gak dianggap pilihan. Wasara isara musannaf la umar waktu jawas bikoli lawan dawe musannaf. Wa fil jawas lan ing dalam waktu jawas ila bisamsi tumeka maring meh ana meh surupe srengenge. Nek sampai surup srengenge ya enggak mungkin karena waktu tahrim ya. Ila guyur bisamsi tumeka maring meh surupe srengenge.
Setiap sholat iku duwe waktu tahrim. Iku waktu di mana gak cukup kanggo nglakoni sholat iku ya. Sedurunge entek. Dadi asar petang rakaat. Petang rakaat itu cukup enggak? 3 menit. Cukup ya. Nek 2 menit setengah gak cukup. Berarti surup kurang 3 menit iku batas waktu jawas. Lek sampai maju meneh 2 menit setengah wis haram kok ngono. Jenenge waktu tahrim ya. Berarti waktu Jawa sampai huruf ya gak pas, sampai meh huruf ngono ya, meh huruf. Dan semua sholat duwe waktu kaya iku. Jenenge waktu Jawa ana waktu tahrim. Warabi uta apa itu waktu jawas bila karoha tanpa makruh. Wawa utawi waktu jawas bila karoha iku min masyiridili saking dadine ayang-ayang iku mislaini rong pepadan ilal isfirori temu kemarin kuning-kuning sampai kuning ya mau dia wis medun banget wis cara Jawa genuki ya. Srengenge wis bunder sehingga kowe sawang wis gak mripat gak lara. Wis kuning sinare mes surup. Iku wis jawas tapi makro ya makro. Kolek wis kurang 3 menit berarti wis tahrim. Terakhir ya. Nek wis kuning sampai 3 menit jawas ma'al karoha. Lek mulai rong pepadan sampai kuning jawas bila karoha ya. Lek sak ndure rong pepadan mau jenenge ikhtiar. Lek kuning sampai 3 menit berarti jawas ma'al karoha. Lek wis mundur meneh gak sampai 3 menit waktu wal khamis utawa kaping 5 iku waktu tahrim, waktu tahrim. Waktu tahrim waktu diharamno mundur ya. Wa utawa waktu tahrim iku takhiruha ngakhirno salat asar ila ayyabqa tumeka yen to sisa minal waktu sang waktu mau apa barang. La yasa'u kang ora amot apa ma ing salat asar. Wal maghrib lan maghrib ay salat wa tegese salat maghrib. Wa sumiyat yarani apa maghrib salat maghrib. Bidalik lawan mengkono lafal maghrib. Mengapa pakai jeneng maghrib li fi'liha? Karena dilakonine salat waktal huruf indal waktu surup. Wa waktune maghrib iku wahidun siji. Kaul siji tok. Wa te waktun wahid huruf syamsi surup srengenge ai bijami korsia. Tegese kelawan sekabehane kolongane sames. Bunderane wis ambles nang bumi kabeh. Senajan cek pewadang tetep wis maghrib ya. Kadang-kadang ngono ya. Jadwal aneh, jadwal salate wis maghrib kok cek pewadang pol. Ya tetep salat gak apa-apa. Mergo biasane ngono iku angger wayahe rendeng dhuwur langit ana megawe putih ana apa mendung putih ya dhuwur langit sebelah kulon ana mendung putih iku nek srengenge ambles nang bumi kan nyinar nang mendhuwur ya sinare munggah nang langit ketabrak mendung putih mau bali nang bumi akhire pewadang kadang-kadang ngono ya wis maghrib adzan cek pewadang. Kadang maghrib weteng ya, gak mesti kan ya. Wala ya duru orang bayani.
Apa baka usuain lho ya sing padang mau. Apa tetepe sorot sinar ba'dau ing dalam sawise huruf. Sinare cek padang kok ora apa-apa. Wa bi miqdari ma yu'adinu kelawan kadar oleh azan. Maima mastaria. Sapa wong ae saksa awak pamibik dari ma yu'adinu kelawan kadar oleh adan sapa wong aya saksu waya tawaddu wudu sapa sakhs aw ya tayammum tayammum sapa sakhs waya sturu lan nutubi sakhs al aurata ing aurat wa yuqimu lan ngomati sapa sakhs asrata ing salat wa yusolli salat sakhs khamsa rakaatin kelawan 5 rakaat apa 5 rakaat sing rakaat lorone qobliyah terus sing 3 maghrib entek bar wis kodok cara qoli iki ya maghrib jalak begitu tet ya sithik adzan sampean apa wudu sak menit terus nang toko jeding nang omah sak menit mungkin ya terus apa nata pakaian sak menit terus adzan qomate sak menit gak sampai ya adzan kan cepet sak menit terus salat 5 rakaat 4 menit ya wis bariku qada cara qaul iki tapi qaul sing kuat enggak sing kuat sampai isya ya. Wa qalu utawi dawe musannaf wa bimiqdari rupane dawa bimiqdaril akhiri tumuka maring akhire qauluhu sakitun iku gugur fi ba'di nusakhil watni dalam sebagian pira-pira naskah kita matan fa idzan qada fa inin qada mongko lamun dadi entek apa al-miqdaru kadar al-mazkuru kang disebut kharaja mongko metu waktune salat maghrib hadza utawi iki wa bimiqdari ma ila akhir wa yuwadha iku al-qalu dawu al-jadidu kang anyar wal qadimu utawi dawu kang dhisik waraja lan ngunjuna ing qadim sapa Nawawi Imam Nawawi iku ana waktu stune waktune maghrib yamtad iku dadi dawa apa waktaha ila maghrib bisa aki semua kemarin surupe meko al-amali kang abang. Kalau ya seringnya ketika ambles nang jero bumi, nok langit ninggalno sinar abang. Jenenge apa? Meko ya. Terus tambah jero ambles sinare dadi kuning, nek wis kuning iku sak jeneng meko kuning. Di ambles meneh dadi padang rada putih ya. Isa ambles meneh dadi ireng ya. Engko lek subuh muncul apa sing metu sik? Padang sik putih ya. Nah, iku berarti subuh. Tambah dhuwur meneh kuning, abang terus metu padha kan ya. Lah nek cara Imam Nawawi waktune maghrib wis suwe sampai ilange mega abang. Jam lebih ya. Saiki dina iki ya sekitar maghrib jam 6 kurang 10. Jam 6 saiki maghrib setengah 6:37 ya. Terus isyae jam 7 kurang 10 lho sak jam kira sak jam 13. Sak jam 13 menit. Mau cara pertama kan sekitar gak sampai 10 menit ya. Lah Imam Syafi'i itu pendapatnya
akeh sing berubah setelah pindah nang Baghdad ya. Nang Mesir ya. Syafi'i pertama kali urip no Mesir, no Baghdad. Baghdad iku no ibu kota negara Baghdad itu. Terus ana fitnah rajae Mu'tazilah ya. Ulama-ulama akeh sing dipateni di penjara ya. Imam Syafi'i pindah nang Mesir. Lah terkadang dan banyak pendapat sing nang Baghdad setelah pindah nang Mesir berubah pendapat, istihadnya berubah. Sing nang Mesir jenenge qaul jadid, sing nang Baghdad jenenge qaul qadim. Nek tabrakan menang qaul jadid ya. Sing diakui Syafi'i sing jadid sing qadim. Kecuali beberapa masalah, nek gak salah 18 masalah diselidiki ulama kuat sing qaul qadim. Karena ada hadis sing nentokno tentang pendapat qaul qadim. Akhirnya Syafi'i pesene sedurunge mati idza sahal hadis fa huwa madzhabi. Idza sahal hadis fa huwa madzhabi. Pokoke ana hadis sahih ku madzhabku. Tapi yo gak ngawur gak sembarang. Sahih ku gak cara sahih sing standare wong saiki ya. Kadang cara Syafi'i sahih, cara saiki gak sahih. Wong Syafi'i kan ulama pertama, dia lebih tahu tentang sahih hadis ya. Oh iki madzhab Syafi'i harus ditinggal yang ini karena pesannya Syafi'i sing sahih kok nganggo. Padahal hadis sahih ya enggak. Jadi cara Syafi'i hadis iki lebih sahih. Kaya masalah Fatihah ta ya, Fatihah. Masalah Fatihah. Bismillah itu nek sing kono bismillah hadise riwayat Imam Bukhari. Sing ana bismillah yang hadise Imam Tabrani. Lek ulama saiki lebih memenangkan apa Bukhari lebih sahih. Syafi'i enggak, milih Tabrani. Karena Bukhari Tabrani ku murid ini syara'ado. Syafi'i gak lewat iku. Lewat gurune dhewe. Cara Syafi'i luwih kuat sing digawa Tabrani. Syafi'i gak milih Tabrani lho ya. Gak milih Bukhari. Bukhari ini sore Syafi'i kok ya. Muridé malah Tabrani ini sore ado. Syafi'i juga to gurune dhewe luwih sahih. Dadi aja dirubah. Wah, karena Syafi'i pesene idza sahal hadis wa madzhabi, semua pendapat Syafi'i sing gak karo hadis sahih kudu dirubah. Enggak boleh. Maksudnya iku nek cara ulama, maksudnya Syafi'i gak angger ngawur ngono karepe Syafi'i. Nek ana pendapatku loro tabrakan, maksudnya gak angger ngono. Nek ana pendapatku loro tabrakan, mamang diragukan endi sing kuat gak jelas, balekno hadis sahih. Lha iku sing pendapatku sing tak pilih. Nah, diteliti ulama itu hanya ada 18. Di antaranya masalah iki, ya masalah iki. Ora kok kan global iku idza sahal hadis wa madzhabi. Dirubah kabeh engko ya. Enggak ya. Nek ana maksudnya nek ana mamang tentang dua pendapatku loro, pilihno hadis sing sahih iku sing tak pilih. Banyak ada sekitar 18-an ya. Wal isya ulan isya. Wal isya ulan isya wallahu alam bisawab.